Sugeng para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Kliwon 13 Mei 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer, sampun nampi berkah, sampun nampi berkah. Para adi yuswa, saben tiyang gesang mbetahaken tetedan lan toya amrih nampi daya kegiatan kangge tuwing raga kita. Bilih kita nglirwakaken tamtu kemawon raga kita mboten namung lemes nanging ugi saged sakit. Tetedan lan toya punika berkahipun Gusti ingkang kedah kita syukuri. Mekaten ugi gesang ingkang kita raosaken kedah kita syukuri lan kita lampahi kanthi suka bingah. Kacarosaken nalika pinuju riyadin pembangunaning pedalaman suci, tiang-tiang Yahudi sami matur dhateng Gusti Yesus wonten ing Yohanes 10 ayat 24. Ngantos pinten dangunipun anggen panjenengan damel mangunipun manah kula menawi panjenengan punika Sang Kristus, panjenengan blakakaken dhateng kula sedaya. Tiang-tiang Yahudi punika sami mangu bab pakaranipun Gusti, senadyan sampun mangertosi piwulang pakaryan lan pangandikanipun Gusti Yesus, nanging manahipun wangkot dhateng Gusti Yesus. Boten purun tinarbuka ing manah, malah kepara nutup dhateng pakaryanipun Gusti Yesus. Cetha sanget bilih tiyang Yahudi boten purun caos syukur dhateng pakaryanipun Gusti, senadyan sampun nekseni pakaranipun Gusti, nanging para tiyang punika namung ngugemi pemanggihipun piyambak. Para adi yuswa, menapa kita sampun caos syukur, satemah kita tansah ngresula lan nutuh Gusti nalika Gusti maringi berkah. Menawi punika tasih kelampahan, monggo samiya mratobat. Berkah saking Gusti sampun kacawisaken kangge kita. Gusti sampun maringi berkah kangge kita. Mila monggo sampun ngantos kita menika ngresula nanging tansah caos syukur ing sadengah lampah gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit berkah-berkah paduka ingkang sampun kawula tampi ing tata gesang kawula. Monggo paduka ingkang berek manah kawula, matema kawula tansah caos syukur wonten ing gesang kawula. Kawula pasrahaken kawulanipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados, menawi paduka badhe tansah ngrimati, malah kepara paduka ugi badhe nyluntakaken berkah-berkah paduka. Matema para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan tansah rineksa binerkahan paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Tulat wilayah 6 Ibu Sucipto, warga wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya lan kawula pitados lumantar paduka ingkang nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Pugeran, kawula pasrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Minto Taruno ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bethesda. Kawula ugi pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Wisno ingkang wedal samangke ugi nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka punika tuing bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan. Bapak Joko Rinanto, Ibu Lis Martono, Ibu Titik Marioto, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoyo. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wekdal sakmangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan. Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pitadosaken sedaya punika wonten ing paduka. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa
ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaunipun sedherek kawula inggih kajembono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rudiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus. Lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.